Kilo rek, tahun yo. Rumah klasik, ukurannya 7x11, harganya 250 juta. Nang beri komen. Ready kari piranto. Ah, kalau sih telepon nang omah yo. Sebelah kiri kene iki ono pagar taneme, amben lampu nih si moncot iso ndukur ini. Nah kene iki soalnya free, pagar slidingan, pengen iki lho. Ono motif ngene wape yo. Kanopi nih, yo soalnya free. Sebelah kanan kene iki nggon arah karpote. Mobil apa sing mlebu kok wis penatur dhewe yo. Wis full keramikan, gak terima keramik sorto nang ndukur dinding iki yo lho. Hadine enak yo nek anak cilik. Wis jangan sorot temboke. Hadine aman. Nah, iki yo ready lampu nih kiwa tengen sing moncot iso ndukur ngene yo. Ah, saiki langsung lanjut mrene. Iki nang halaman depane lho. Ready digawe nggon apa? Engko wis penatur dhewe copene ya. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, oh saya masih bisa nyari kayu bener makasane estetik yo. Iki langsung nang nggone area ruang tamune. Wombo koyo ngene lho, kena ge acara arisan keluarga, mbok acara apa penatur dhewe. Ndukure lampune, oh, apik koyo ngono yo. Drop selingan usane. Sebelah kanan kiri iki temboke gak polosan dadeno wal muding ngene. Iki kok iso tambah dhewe wallpaper utawa foto keluarga ngono ben apa? Ben rodok manis yo. Jendela ya ready ono loro sing iso bantup. Ben sira saudara mlebu metu ben lancar yo. Nah, ben apa ben gak sesak napas ngono rek yo. Nah, saiki menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar terutamae sing pasti ono jendela ya ready sing iso bantup ben sira saudara mlebu metu ben lancar yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Kamar tidur kedua iki. Nah, oh ini iki modele yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Sebelah kanan ngonara dapure wis level apik. Kompore ready kari gas tok. Kok pen luwih apik maneh pen kayak kitchen set, tapi kok pen pasang dhewe soalnya bos itu free yo. Nah, iki nang ngone kamar mandine, ki tengene wis keramikan separo yo, wis ini nggak jongkok kayak ganti sikil. Kene yo ready. Ya, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang ngone area laundry room atau cuci jemur nang kene. Ndukure wis aman yo. Nek udan kang arah ketampesan. Nah, langsung ya tak cerita nang kene nang ruang tamu gini yo. Iki mang omah regane 250 juta, ukuran 7x11. Ono 10 lokasi, bandine wis mereka mat kan kayo. Wis ngene kan suwe bleng-bleng kok, ben mas lampu nih apik.